Fir, Kak, awakmu ki kok pegang ngerokok ae to. Lah yo to, wis rokok kretek, brodol pisan. Kowe iki apa ora roh bayane rokok? Kowe iki nyapa to cah loro iki? Ngomong terus, wong lek kotok iki duweku dhewe, lambe-lambeku dhewe. Lah yo, emang apa lho bahayane rokok kuwi? Kowe kok ngremeh nih, bahayane rokok kuwi iso nyebabne kanker, jantung, terus apa neh ra? Liyane kuwi, neng fisik yo iso nyebabne untu kuning, lambe malih ireng. Ibang dhuwitmu kok gawe tuku rokok sing marep penyakit, kok gawe tuku jajane enak wareg. Oh alah, jane iki ya omong biasa. Wis to. Lek ra percaya terus no. Lek omonganku kedaden rasakno. Karo dene awakmu ki sik enom, dung rabi, apa reman nyawamu? Oh iya ya, masa depanku ya sik dawa ya, Fir. Dilereni rokoke tak pikir-pikir malah rugi lek ngene terus. Nah, yo ngono lho, kek dilereni, wong yo rokok ora migunani, malah bebayani. Kelo rungokno. Rokok kalebu zat adiktif sing aktif mbebayani tumrap awake dhewe lan sakiwa tengene. Ana maneka bahan kimia sajroning rokok kayata zat nikotin, karsinogenin lan sapanunggalane. Bahayane bisa dadi hipertensi, kanker, pneumonia lan isih akeh liyane. Piye? Saya pengen nyoba. Eling, gimana nyawamu? Ojo grusak-grusuk. Ayo dulur-dulur, wiwit urip sehat, akeh-akeh tirakat supaya kuat, ora kakean sambat. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMAN 1 Godang Tulungagung.